Mas Kuntet. Dilem ora pekanali kangenna siku kaya-kaya nambahi setiaku maka aku gelem. Lah nggih to. Marga wong kira do kuning-kuning kabeh nak ireng aku dhewe ra dang. Nggih, Mbah. Mriki ngeten Mas Kuntet.
sing keri dhewe niki garingan cara sragen mriki. Panjenengan kali gini Pak Carik caket nopo tebih. Niku cedak masjid Pak. Pak Carik kali oso pasar niki ngilen sithik. Sing nyalon bupati kalah niku le. Nggih. Wah, momro tenan niku. Ini nggih sregep kok jejek nambut gayae. Ndang garingan ae. Ampun apa, Pak? Garingan. Piye? Nah. Aku ngantini. Nah, apik ngono kuwi. Margo elek mring candi candimu. Kapan aku bisa nambah nira sokanganku. Walah, lah, jenengan ki matuk sing kados wingi nika ta. Ya cocok iki. Nak sing nabuh arang-arange iki bayare sithik. Oh, nak grubyukan iki bayarane ra akeh lah ngono. Oh, ngeten. Kowe diajari pinter kaya mos to. Lah, apa alate didol wae, Pak? Apik ngono ki mau. Sire arep nyudo bayare ya mesomo, mesono ya. Mesono iki. Nggih. Matur nuwun. Mbah njenengan ki rame. Monggo Mas Guntet dipun gayengaken. Nggih. Pripun? Alah. Nggih, yes. Iki lengganane gandrung ngapirangu. Monggo. Monggo wong ireng katuran tandha malih. Ya. Kenapa sih, Pak? Ya ora, kok mesake riri wong ora pati apal kok ndak mbok guyu. Napa? Urung apal duwekku ngono lho, kok apa takon. Ampun. Kok wis apal? Ampun, paling yo ngono kae kok. Lah. Potongane ya apik apa ora? Mboten pati, oh Pak, wong kesenge kados mekaten. Nek ora apik ya tinggal wae. Nggih. Nggih. Nggo, Mas, dilanjutke gandrung kapirangu. Nggo, Mas Parman, bisa mriki. Dulurku. Zaman biyen aku njagokke lurah bojoku kuwi ya mungsuhi aku. Dulurku lanang iki ra ngono. Lah saiki ya melu ndak. Yo. Ayo. Rina saya
Dono. Ki Mbak Riri kaya yem ki bisa mari mu ngremehke kene ya. Oh iya me ketoke bune ning omah. Nyukmu. Gembretek kae. Sing sabar ki Mas Kuntet. Sragen iki nggih ngeten iki. Sing penting ayem tentrem anteng ngoten mawon. Wong beksa niku seneng. Nggih. Yo nggon li iki bagamu. Kowe mbok rada maju rene mundur-mundur iki piye? Mriki mawon to, Pak. Oh wedi. Ayo ben kene kancaku SD ya ora entuk to, Pak.